contoh kodang kuning Haipong seniren saling diri tampil pertama kali
tak spesialke anak wedok sing suwe ora ketemu untuk Iken Salindri. Sebabe apa? Mergo nuwun sewu yo ora usah dadak tutup-tutupan gengsi-gengsinan ego-egonan. Apa? Aku yo lagi bengi iki ing atase ditanggap karo piyayi ket sore mau urung petuk karo sing di omah nembe ning panggung iki mau aku lagi tepung orang panjenengane Bapak Suhadi saha Ibu Apik Rosliani SPD. Dadi sadurunge ora tepung ora kenal tur dasare ketemu ya lagi penyerahan wayang iki mau pancen bener no. Dadi awake dhewe bengi iki sing asline melu manajemen anak wedok Iken Salindri. Oh ngono ya. Dadi ora usah dadak tenang. Monggo Iken Salindri iki apa jenenge iki wis ngerti dhewe to nek jenenge wis ngebeki jagat. Oh ngono. Karo dalan sapa-sapa wae tenang kabeh paribasane. Oh heeh. Ya kamilujan panjenengane Pak Suhadi saha Ibu Atik kuwi wangapik menang anak wedok sing Iken Salindri. Oh heeh. Sak Iken pokoke kula nanggap jenengan dalange ajeng jenengan paringi sapa-sapa gelem. Oh heeh. Lah kebetulan anak wedok kuwi nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh, ngono ya. Kekasan aku dibel karo ibune Iken. Oh, Pak Wiwin heeh. Pak, apa saged tanggal 11 Juni wayangan wonten ing Laladan Babatan Kecamatan Mangkur Kabupaten Ngawi. Kuwi saged Pak Wiwin wis kosong. Oh, heeh. Pinten Pak, dadi aku ki nyanyangan regoe karo Pak karo Pak Suhadi lho. Oh, heeh. Ya karo mboke Iken kuwi. Oh, ya apa to, Pak? Mriku entene pinten? Oh, ya. Nyatane alhamdulillah no bengi iki iso kasembadan iso nglakon. Oh, ngono awake dhewe ndereke anak wedok. Oh, monggo wong arep golek dalan sing nom-nom, sing cakrak-cakrak, sing ganteng-ganteng ya akeh. Apa kok golek dalan kok wis tuwek. Oh, ngono. Ya berkode ana hubungane bapak karo anak kuwi mau mergo Iken Salindri iki cilik biyen kan SD wis kulino sepanggung lawan awake dhewe. Lah iya mantus gangguan anak wedok mantus gangguan dengan Pak Suhadi ya so Ibu Atik Rosliani. Oh heeh asma Kinarya Japa Pak Suhadi heeh. Ngono ya yo heeh. Nadyanto aku nembe saklebatan pinanggih ketemu lawan jane Pak Suhadi nitik saka jenenge wis terbukti lho. Oh, Suhadi, Sugih Sugiye ora dienggo dhewe ning Sugiye kanggo masyarakat terbukti pada malam hari ini gelar wayang kulit dalang anom desa Kako dan Iken Salindri iso ngrawuhne warga masyarakat ning Babatan. Mula tepuk tangan buat Pak Suhadi sak keluarga. Kaya ngono ya ya. Suwi Sugiye ora dienggo dhewe, ora dienggo dhewe. Dienggo nyenengke kawan tangga teparo, dienggo nyenengke kawan kala kabeh pendemen budaya. Dasare duwe gawe unduh manten telung bengi tontonan Ramadan. Oh, heeh. Iki kae campur sari. Oh, heeh. Mau bengi ya campur sari, bengi iki minangka puncak acara wayangan. Oh, heeh. Selain gawe senenge wong liya utawa dana rasa, lan kabeh para warga masyarakat juga berbagi rezeki. Oh, heeh. Nang mau ketemu karo panitia Pak Kanggo saestu Pak iki wah sing dodol iku kuwatrat. Lah iki berarti menjadi Pak Suhadi juga menghidupkan UMKM. Nyatane sing dodol yo pirang-pirang tur rasane yo karo jeket kabeh. Oh, ngono ya. Iya. Luar biasa sing dodol yo melu laris. Aku mumpung arang-arang sowan ning Pangkur, daerah Pangkur no. Oh, heeh. Iki jare rahasia ning gandeng aku tresno karo wong kene. Iki tak tokne rahasiane. Apa? Perkara wong dodol supaya dagangan cepet entek. Iki asline aku duwe ilmune. Nyatane aku dadi dalang ya alhamdulillah ora pakai iso leren. Oh, heeh. Ana ilmune nggo dodol apa wae supaya dagangane cepet entek, cepet laris. Ana.
ana posone utawa tirakake dipasoni pitung Senin, pitung Kamis ora entuk pedhot. Bodol apa wae bakare sependhek dagangane. Heeh. Nalika ngeler dagangan apa wae kuwi gedung lemah ping 3 maca bismillahirrahmanirrahim ping 3 wekasane kuwi diwacane surat Al-Fatihah ping 3 wekasane maca mantra Jawa Semar Dasar Gareng Eneng Petruk celuk-celuk sing dodol Sri Kandi sing mukoni Janaka iki anggere kulane 1000 nek kedoni 500-an sependhek. Iki sakire nek Para sing ana sing ngatur wis ana sing nata. Heeh. Ora beda penjane Pak Suhadi. Dulu juga pernah panjenengane iki rekoso. Oh, pernah rekoso. Iya. Nek ora kleru tahun 2018 2019. Oh, ngono iya. Panjenengane yo pernah rekoso. Mula gandeng mulai tahun 2021 nganti sayaene diwenehi rejeki saka Gusti Allah. Sing turah-turah blawah sing kaya ngene iki ora pantes syukuran. Kangge sono nyenengke wong pirang-pirang dalam rangka ngunduh temanten. Oh, heeh. Kowe kok ngerti panjenengane Pak Suhadi biyen yo tau rekoso. Ngerti. Aku mau sore jagongan karo Pak Marsis mantan lurah Babatan. Aku diceritani beliaunya iki pancen yo kiai sing tanggung jawab, kiai sing cokat cakut terdinas prampil. Ya ora kendho ning kenceng semangate. Wah, ngono ya. Luar biasa ya, luar biasa kena nggih contoh. Biasa wayangan kaya ngene tak kira 100 luton. Oh, ngono iya. Kulo iki campur sari, iki maneh ya campur sari. Ya. Dadi sugih ora dienggo dhewe, ning sugih kanggo sono nyenengke wong pirang-pirang. Pedomane Pak Suhadi. Kuwi apik-apike wong kuwi nek uripe bisa piguna untuk marang bebrayan agung utawa piguna untuk marang wong akeh. Oh, heeh. Pengasane tegese kuwi apa? Harapannya ditumpukan kepada Mas Rema Sefri Fatu Rosi. Oh, heeh. Iya iya, heeh. Harapan kedepannya ditumpukan kepada Mas Rema minangka dadi putra dari Pak Suhadi sapa Ibu Atik terus liyani. Oh, heeh. Ya heeh. Di siapa? Tegese dina iki minangka bukti bahwasannya panjenengane Pak Suhadi Sebuati tresna lawan putrane ditanggapi wayang kang sata ditanggapi campur sari sing tanpa leren paribasane. Wah iya Suhadi iki tegese kuwi. Heeh. Nek Atik iki tegese apa? Atik iki bojone Mas Suhadi. Kaki apa, teki apa, iki apa, kaki apa. Aku tegese agamane dicekel karo panjenengane Bu Atik. Nyatane menjadi seorang ibu rumah tangga yang hebat. Putra sing dinikahake iki wis dadi putra sing soleh lan dadi putra sing dadi. Oh, insyaallah bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa kuwi. Heeh. Terus T tegese apa? T taat aturane agama, taat marang aturane Pak Suhadi selaku dadi kepala rumah tangga. Oh, heeh. Iki tegese insyaallah bakal barokah bisa slamet dunyane, slamet akhirate. Amin ya rabbal alamin. Sing kali dhewe Kak kuwi tegese apa? Kudu komplit. Kak kuwi tegese keluarga yang diutamakan. Bagaimanapun juga panjenengane yo ngasta dadi pegawai nyatane SPD ning keluarga yang diutamakan gula wentah marang putrane Mas Rema Sefri Fatu Rosi kang sato lumadi lawan panjenengane Pak Suhadi nyatane dadi sugih brewu kaya ngene iki. Oh, ngono. Suhadi tegese kuwi apik iki tegese kuwi. Heeh. Aku dhek ning Boyolali ya ngono. Jenenge sing nanggap tak ora dhekne wong apik. Nek dalam cerdas angel lho iki. Ya. Saking senenge sing di rumah jenenge tak jlentreke tak tegeske. Kuwi liburan iki munggah panggung nyawer aku 2 juta kuwi ning Boyolali ning kene mbok. Ono ya. Sampe dawane perkara dhuwit aja kuwatir. Wali bahasane duwite Pak Suhadi iki wae nomor serine sing duwite pirang-pirang. Heeh, upil apa nanggap Niken Salindri, upil apa nanggap duit Laras Indonesia. Ya. Ngono ya. Heeh, kula didongake.
teman-teman sekalian, ya Mas Rima, Sefri, Faturozi, ya Cewek Zaud lawan Mbak Yulia, Rizka, Dwi Atmawati, putra saka Bojane, Bapak Dr. Andes Sumarji, Soibu, Daerah Hajah Sri Supraptini, ya sing gawe oneng Jalan Lurah Suro Darmo nomor 27 Nganjuk, Jawa Timur, ya. Lalu Mbak Ingreh babakan keluarga ini muga-muga pikantuk wahyune jodoh wiwit saiki nganti sak lami-laminipun Allahumma belok ya belok besok doa lan donga marang korban Gusti Kang Wonoso muga-muga bebrayane menjane Mas Rima karo Mbak Yulia ya untuk berkah Gusti Allah Subhanahu wa taala dadi teman-teman yang sakinah mawaddah warahmah maslahah hidine kata akhirah bisa menciptakan baiti janati rumahku adalah surgaku kan bisa dadi asrana enggak pinaringan golek kencana kan bisa tata jamo wujude putra kakung sing saleh putra putri sing solehah kekasane bisa mikul dhuwur lan jero lan asmane wong tuwa kan sarta simbah kakung lan mbah putri ya Bidula kumramusa bangsa kelawan agama Allahumma amin amin ya rabbal alamin hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir
Sangken saha dari Bawa Suhadi saha Ibu Ati sak brayat wis diaturake mangke mung arek seneng-seneng. Oh ngono.